asik. Yo sijine Mbak Yuni Genti. Wis langgame bawa sik, mengki tibakne langgam terus ragenan. Mungkin ingkang kagungan damel kersanipun beksan ngoten. Ning bawa sik. Niki wonten sing nyuwun kapilut. Kapilut. Bawane ya enek diajeng. Bawane apa ya? Pelangi-pelangi. Ya dikasih sendiri. Oke, monggo. Nggih. Itu si dia kan, si dia yang meminta kapilut. Banyak sekali wonten Oh, banyak sekali. Oke. live streaming si dia sapa? Kapilut mangke sepalih langgam, sepalih gwecul. Gebuk boto. Tali tresna Kidung tresno engki nanti kinantira sahas asmara keketi nali tali tresna jampi kalamun waros liramu batin iki anane tansah remu rasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jenjem kaya ra bisa ngoncati rina wangi among reridu ati nanging aku wedi bloko ungkasan
jebule garap mat-matan ya apa wenuk. Penak ya ngene ya diajeng. Iki mengko pas musik tengah ini jenenge apa ngene iki? Pas musik tengah to. Liyane meneng kabeh kecuali rebab. Oh nggih, cocok. Josjis. Tur nek iso bahasa Inggris ya nih. Enggak. Apa bahasa Jepang. Rebabe kan impor kok Jepang. Oh ngono. Pengerebabe iki kok Jepang. Endi cae? Lah putih meluntuh kaya ngono. Apa rambok sawang? Mas Joko to. Nggih. Delengen saiki putih meluntuh. Putih wong kopen kok. Ula sawah sapa-sapa endut Datan omah atiku wis kapilot Saenggo bunga rasaku lamun bisa cacaketan sliramu Ayo yo, joget yo. Sugeng midhangetaken live streaming Manten anyar. Mas Mulyono, Mas Kolis, Mas Wahyu Nugroho, Mas Dapi, mugi Mbak Suwana Drojo, Mas Randy, wonten ing Karangpandan sugeng midhangetaken, Mas Agus, Mas Sugeng, Mas Sutarjo Beki wonten ing Jakarta, Mas Tarno Kalyajaya Jakarta, Bapak Suprapta, Mas Dodi Setiawan, Mas Tony, Mas Heri. Kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jejeg kaya ora bisa ngoncati saben wengi among reridu ati Pak Sugi Pak Lanjar juga midhangetaken nanging aku wedi bloko pungkasane temahan lara tresno nadyan-nadyan ing pandul nanging caket sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinodrat sadermo nglampahi ula sawah sapa endut dapat owah hatiku wis kapilot saipun bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu Klintang-klintang numpaan dong ngebel kingklong Geraya-geraya sae bolong kantong bolong Tadi enaknya berdendang goyang Semarang Yo nak yo
Ajeng. Ayo. Secang cucit pang ok yu jentun. Terima kasih. Ngurung-ngurung ya wis ngekeki Pakku ki. Engko nek lali jare. Gambangnya ora muni to. Gambangnya. Dadalah. Bisa pateng keluntung, Mas. Tata, Endah laras lo iki. arigato. Hai. Arigato. Ayo yo Pak Min, mriki Pak Min. Pak Ratno, sok genten Pak Ratno. Pak Kidi mriki Pak. Mutiara ingkang sampun kependhem yasanipun Kinarto Sabda nggih. Ngoten Mas Joko nggih. Lah nggih jane lok tenan. Niki laju kewala.